kinurmatan karawanipun para-para tamu, para sesepuh sobini sepuh. Krono ingkang hamangku gadhi dirikon Bapak Widodo Mbalura sepuh saking Sramu. Tiga parang rawuh ugi mangke berkaipun yenipun Bapak Lurah sepuh Bapak Salim utawi Mbah Salim. Mesthinipun kadang-kadang madu laras sampun mangertos menapa ingkang dados kerempenanipun yenipun Mbah Salim Balura sepuh saking kerep cemeng sambung macan seragam Ibu Pertiwi Wismon Mas Yon. Menawi biasanipun ingkang kalajengaken klincucul so mangke kuwi apa kuwi monggo Mbah Lurah sepuh Mbah Salim. Sangkarotan iri wismo. Dhateng para tamu ingkang nderekaken anglajengaken kersaning beksan tayub leru endahing budaya. Monggo saking kidul kirang setunggal Bapa Sangkaratan iring wismon neskune. Kang setunggal sampun jangkep pinanganipun kadang-kadang madu laras. Yo madu laris.
Kambange menur iki bablasan Mas.
ojo puji yo yo meh padha puji kabeh do bersat oi harga yang bersatu negarane maju piye kang kuwi iya ngono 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 kuwi ngitung apa itu itu buah waru yang tak puja-puji semuanya sama bersatu sebab kalau bersatu negaranya maju jangan begitu begitu jangan begitu begitu begitu. Wah, ya sembah nuwun.